Nah niki lho, iki lho sembuh niki lho Mbah niki lho pun malah iki barokah iki. Nggih njenengan Mbah, pun leres Mbah. Udung biru toskawi mang lho. Nah, pun klambine abang. Monggo Mbah. Monggo jumeneng saged nggih Mbah? Nggih. Salam nggih Mbah. Nggih. Mike dipepetne Mbah. Mike dipepetne nggih. Lah, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namine sinten, Mbah? Tuminah. Wo Mbah Tuminah, umure pinten? Jaman umure pinten? Kawan gangsal. Kawan dosa. Sekawan gangsal. Tahun sekawan gangsal. Wo lahire tahun 45, berarti pinten Mbah Lurah niku? 79. Garwane tasik. Pun mboten, Pun. Mbah Tumina teng dalem kali sinten? Iya, Mbak. Lah anake teng pundi? Bukan enten riyep ya, Mbak. Nyawange layar kono lho. Bu Tumina nyawang layar. Gak ero nek aku ning kene, ndelik lah. Aku tak ndelik nyawang layar. Mungkin. Lanu, napa niku? Yugane pinten? Kamu setunggal. Teng pundi? Enten riyo. Geriyo kono mak ya, Mbak. Wopo nomah ki Mbak, kadung gemes aku mangkrung. Wong gri nganu yugane pun griya piyambak. Kali wayahe. Wong kali putune nggih, kali putune jenengan maksude. Nggih. Nggih, celak napa tebih yugane? Celak. Wong sak desa. Trabak kali simo. Wong nggih, laras. Lah jenengan sing masak ni sinten nek teng dalem? Mbak. Oh, niki wau masak napa, Mbah? Lho mboten nek nyim masak sekul. Kula lha nggih sekul lawe napa kula niku sir mampir ngoten. Tahu tempe. Beh, mantap iki jeneng mae luwe ngrungokne. Kalih sambel. Nggih nyambel nggih, Mbok. Mboten ten pedes. Oh, ngoten niku kadang nggih kangen kakung mboten. Mboten ampun mboten enten nek. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki wau mangkat ke jam pinten, Mbah? Badhe maghrib. Oh, badhe maghrib. Nggih. Seneng acara ngeten iki, rame nggih. Nggih. Hiburane teng dalem napa lho, Mbah, hiburane? Radio. Wah, iki lho, ya iki lho wong umure dawa. Nek hiburanmu ngeslot to, ndang mati kowe. Nek iki hiburane lho, hiburane Mbah umur 79 to, Mang. Oh, to, Mbah. Nggih. 79 lho, meh 80 lho. Panjang umur lha hiburane radio lho, Pak. Ora nek gebrane. Namung mireng. Nggih, nek lare-lare niku ngeslot, Mbah. Nggih. Mulakno ndang bongkol niku lare-lare. Nggih. Mboten. Lare-lare niku nek jenengan sehat panjang umur, Mbah. Terseng ngarit napa ae? Lho, sapi napa wedhus? Ninja. Pinten? Kalih. Beh. Cocok. Mangkate jam pinten ngoten niku, Mbah? Enjing berat jam 8 nika. Jam 8 sampai jam 12. Jam 8 sampai jam 12. Sonten mangkat malih mboten? Nggih, mangkat. Angsa sak petet. Angsa cekep. Oh, nggih. Hiburane radio kali ngarit terus napa malih acarane, Mbah? Ya namun niku tok kali masak. Kaya ngene lho, Pak. Iki lho kuncine sehat panjang umur ya iki lho. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Putune pinten jenengan? Bayae. Kalih. Nggih, nggih, nggih. Sakniki awake sehat, keluane napa, Mbah, ngoten niku? Mboten gatel. Sehat mawon, Nok. Kuwi lho. Malah sehat lho, cah-cah lho bodho gering-gering. Lari-lari sakniki bodho gerah polo, Mbah. Nggih. Nggih. Kagak ngeslot kalih TikTokan niku, Mbah. Nggih. Lah nggih. Wis nggih. Nggih pun, Mbah. Nggih. Nganu ngeten mboten-mboten, Mbah. Nek ngapunten lho, Mbah, mboten bedheki niki. Nek Pancasila napa tasih apal ngoten niku? Miki mepet pripun? Pancasila apal? Mboten apal. Oh, nek selawatan sing apal napa, Mbah? Mboten apal. Selawatan mboten enten. Mboten enten. Apa ya? Nek nganu apa? Si nyinden nembang-nembang. Sing kaya teng radio niku. Mboten, Mboten sakit. Mboten sakit. Apa?
Mboten saged. Hah? Gudang apa? Ngudang putu. Beh, iki mah nyek. Patekan mawon. Napa? Patekan. Wong nggih, patekan, Mbah. Jenengan dungakne niki sedaya barokah acarane njenengan Fatihah, Mbah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah birabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim. Yo iki lho, mas sing 2 juta. Angsal 2 juta artine, Mbah. Nggih. Damel tumbas wedhus malih nggih. Sedaya sing sedhako nyan dongakne rezekine lancar sing 2 juta. Angsal 2 juta artine, Mbah. Nggih. Damel tumbas wedhus malih nggih. Sedaya sing sedhako nyan dongakne rezekine lancar. Nggih, ikhlas to liyane ya. Nggih. Ben sesuk tukane wedhus neh. Nggih. Arit ya Allah, umure 80 kabeh. Sarunge 3, Mbah, purun sarung. Nggih, purun. Nggih, niki enten Gus Ikdam series barang. Nggih. Damel kemul. Nggih. Nggih. Damel kenang-kenangan. Weh. Siap kenang. Jenengan apa kenal? Heh. Damel kenang-kenangan jenengan. Jenengan kenal kali kula napa mboten, Mbah? Nggih, kenal iki njeneng sakniki niki. Nami kula sinten? Pak Gus Ikdam. Wah, oh, Pak Gus Ikdam. Kene wis bapak-bapak le, Mas Amre. Dhewe ya. Eh, niki angsal kripik tempe damel kritikan. Kiat mboten mam kripik. Saking Alfa, kiat. Nggih. Alah dimut mawon mengke. Nggih. Wis urung-urung wis ngentai lho nono kuwi cah anyelne anjenan argon. Aduh, aduh. Nggih, pun ngapunten. Matur nuwun. Sami-sami. Wassalamualaikum ngoten, Mbah. Assalamualaikum, Mas. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Eh. Wolong puluh lho, usiane 80. Nggih pun, ngoten mawon, Mbah. Nggih. Artone dipasrahne tenan, Mas Arif, hati-hati, 2 juta. Sik, endine ya? Eh? Sing sisih kono. Eh? Apa sing ning dhuwur trek ae? Ah, jerene Mbak Lurah sing ning dhuwur trek ae, piye? Piye? Oh, mantan preman iki tak kaya iki. Nah.